Semono Kusana temu Jawa tadi papan Pagelaran Jawi. Gabaraken bocah bagus kang jejuluk Patih Bujangganom ki sira sinebut Patih Bujangganom. Rikala semanten ingkang tumut akhiring tindakipun Prabu Kelana Sewandara temu Jawa tadi kumpusing Bandarangin ingkang badhe klamar kusuman Dyah Ayu kang jejuluk Dewi Songgolangit. Patih Bujangganom ki sira sinebut Patih Bujangganom. Sasatinipun patih ingkang bagus. Tetep bawa laksana sekti Mandraguna. Kepasan ora tegas bapak kalune mandi. Ora tegas sisaning Rito. Lo. Hey yo yo yo. Hoi ha. Hey tola kala. Ho he. Hey. Ho ha. Kusumaning Dyah Ayu kang jejuluk Dewi Songgolangit. Kocap carita rikala jaman semana Prabu Dyah Ayu Dewi Songgolangit. Nate kata saya bayu nate gadah mateng bayu. Yen sapa bisa gawe ramening jagat bakal saged kadhapaken dening Dyah Ayu Dewi Songgolangit. Prabu Kelana Sewandara Bupati saking Kadipaten Ponorogo kang wontenaken arak-arakan. Tama-tama tening kutha Raja Kediri. Ingkang kakiring dening 1000 menteri, 1000 bupati, 1000 lurah, bebasan kadya, prajurit 1000 negara. Ingkang sami madhep mayung Titi Turunggo kakek
Lesti Arak dia Debroma Ayu Dewi Songgora iya tulah telah oh Tutono kasepetmu, tutono kategayanmu ya. Ngono, ya, tulah telah, he, huha, huhu, he, ha, iya. Ora telopok teman gue kecap bagus. Wayahmu ger tutono kategayanmu tutono kasepetmu ger kecap bagus. Alhamdulillah Mas Jagoro. Sawi orang joget jet. Menggeh. Bener kuwi Ro. Aku setahun loh. Oh iya tas kecekel awakmu atune. Wah iki ket Ro. Tak tekoni. Kene iki daerah ngendi kowe ya ngerti. Lho wes no aku wis di briefing nang mburi karo panitia Kene mang. daerah ngendi? Kene iki lek ndak salah Pak Gerwojo. Ngawur kowe iki. Kowe lho plandaan. Plandaan cengelmu wip plandaan lek ngesor kok. Don Sendang. Sendang. Dono. Kecamatan Sendang. Dukun. Dono nggih. Leres. Ha, kuwi lho. Desane iki Dono. Desane Oh, Dono ya. desa Dono. Heeh. Kecamatane Sendang. Sendang. Kene iki Desune Winong. dusun. Oh, dusune Wino. Ono. Winong ora mung ning isor, ora mung ning dhuwur kono ya kene ya ana Winong. Atas bawah ya Mas Golek. Iya. Kene Winong berarti Mas. Alhamdulillah. Oh. Wah, Kene termasuk anu to daerah sing penghasil apa kuwi jenenge tanaman-tanaman ki termasuk pertu apa jenenge subur kene iki subur. tanah-tanah iki subur. Tapi lek selain tanaman ya nek salah siji neh lho, Ro. Apa? Susu. Iya, daerah Sendang munggah kono. Oh, aku ya tau ning Kedung Iya. Tumpang ngono ya. Kedung Bener, Tumpang susu iki kono kok Kedung Hah? Tumpang. Kono Memang, lho. memang spesial iki ning isor panggung susu tok akeh. Heeh, kuwi opo? Susu merek Heeh, model termasuk kene pertanian iki lancar. Ketok to, Lancar. nyatane lho. Tegalen sawoe wong. Hah? Tegalane wong sak mene mbane kene iki. Tapi alhamdulillah tumplek-bleke linggo ngene iki menikmati acara Jen. Iya lho. Iki Heeh. antusias ya Allah iki wong sak meneng biyane iki menungso tok to, Ro. Ya uduk ya nek sing pocong barang. Ya ora Ngawur. kabeh ya wong Jet ning kene alhamdulillah ki meng acarane iki meng peresmian Jet. Peresmian apa? Peresmian Malah kayak laler. peresmian jalan ya Mas, jalan. Heeh, bener Mas. Peresmian jalan sing lebare niku 1 meter, panjangnya 2 cm. Hah? Dadi iki nyili ngono man. Tapi Kaya mesak jangkah wis teko to, Ro. ya ora peresmian jalan to muga-muga dalane iki kan dipiki, Oh. perekonomiane supaya lancar wong numpak motor ki ben penak Betul. lancar.
Set. Jajal teko salah satu warga neng kene iki dalane sing pundi to, Bu? Dalane Sing pundi lho, Bu? Sing bawah niku wau nggih. Cor-coran kuwi wau to. Oh alah, Oh alah. diangkrek aku mah liwat kono lho, Ro. Dalane sanding jeding. Wih dalan apa uruk-urukan wae iki kok ya. Adewe munggah kemang gandengan gelah motore mundur Ro iki. Lah piat Yo yo. sing kemah lho. Lah numpak 75 kok katu mau angkat ngono kaya malah goling. Ya nek Alhamdulillah to, Ya. dalane diperbaiki, muga-muga pinaringa lancar sakabehe. Amin. Warga-warga sedaya mriki mugi-mugi pinaring sehat, rezekinipun pinaring lancar. Amin. Baleni Bu ora banter blas. Pinaring lancar rezekinipun. Alhamdulillah. Nah, ya ngono ki Dan kompak. salah satu banyak rezekinya. Mugi-mugi lunas utange. Amin. Buanter melu mekar mesti ki mang. Aja kok onek neng Makku kene. melu kok. aduh, ya. Ora usah mau onek neng Kumpulan. kene. Ya ora Aku apa-apa. ngene iki ya keuangan Ro. Adewe iki ndak tau-taune sepanggung lho. Ya Iki iya. iki SPM yang desa Dono Dono kene wis ping pindho Jet, kapan kan ning munggah kae sing munggah apa? Ngesor kono lho. heeh Mas ngisor kono sing tel suwalmu tak uncalne. Cacah iki suwale iki wih, angker Mas ning kono malian. Kapan kan nek Bener. numpak motor ki enek suwal sakmene mlo aku dhewe. Suwalmu Tandur, Jet. tandurane bareng yo angel opo. Alah, sampean eling ora anu bom nuklir ngono kae. Heeh. Ya ngono kuwi diguweki langsung sat kabeh banyu Iki sadane. kabiasane suwal yo. Kuwi radiasine iki atune. Tapi anu Ro, aku nyamuk bingung karo wong-wong sakmene mbane lho. Bingung nyapa? Lho kadang iki wedi lho. Wedi nyapa? Wedi nyapa? Wedi. Wedi nyapa? Kowe Ro, nyuk SPM iki kadang lek wong-wong tekoki wedi Ro. Wedi nyapa? Terkait harganya. Padahal nyuk SPM lek gelem kepoin. Wah, Apa? Kepoin. lek sir kepo-kepo tentang nyuk SPM iki aku wedi luarang banget tuh sir nanggap. Ngono lho Ro. Atau yo Kebanyakan- larang. Hah? Atau yo larang. Kowe iki piye to? Wong aku makan muni murah toh? Oh, Murah, Bu. Yo larang wekeh murah. Jenengan ngundang lho mek diparingi apa, Jet? apa? Sego ya. Mengke budal mengke. Tenan apa ora iki wong-wong Budal setelane YouTube delok wong loro. MP3 nan kuwi. Orang Jet iki ben menghibur para warga-warga sing linggo-linggon ben katut terhibur. Dadi wong nanggap ki ora kok mek seneng ndelok ki ora ya ben ampre katut. Seneng atine piye ngono lho. Oh, ikut anu to, terbawa suasana ngono to. Umpama karaoke ki ya kok wong-wong ben nyanyi ngono lho. Oh, iso to, iso. Ya iso no. Tenan iki. Tenan. Jajal ku jabrik sauto sik brik. Oh iya diselingi Lah ya atraksi dhisik piye to. atraksi sik. Ganong lek aku wis megah to sauto to. Lah nyapa? Halah wis ora kuat pisan wis ora usah. Iki maksudnya nyanyi karo sauto ngono apa piye? Piye Mas? Nyanyi karo sauto ngono? Ndahne lek suarane piye nyanyi karo sauto. Ora iki ben sauto sik Mas. Wo sauto. Atraksine Oh, kok iya, ganongane kan yo atraksine biasane Butono, atraksi. Butono, Ya Mas. no, wis Lah lek wajib. jojoran salto celukne sungging kene iki woyo. Wah, piye? ngene. Iki Kapan tak bagus iki sapa jenenge Mas Ro? iki? Eh. Iki jenenge Jabrik. Oh jabrik. Jabrik Mas. Mosok jeneng KTP yo jabrik. Nggih Jabrik. Oh. Bias Sik Reno, Brik. Wong-wong iki karo kowe iki akeh sing ora kenal, tapi lek Bah, paling yo lah ya padha lho, ngadeg cah loro iki ya padha lho dingetne. Bagusnya piye bagusnya padha? Nah to. Bagusnya padha enggak? Yo lek iki ngadeg kok rada maju brik kono brik dudohno wong-wong. Lah iki Arjuna. Arjuna. Wajah-wajahane iki oh Arjuna. Mesti wong-wong kene iki wah cah kok ganteng men ngono mesti. Maju to. Nah kuwi geti Iki pikir. lek iki Arjuna lek iki yo Iki- genah iki sengkuni lek Aduh. ngene iki wis genah. Kok wajah-wajah iki ruwet mesti. Nyapa belo Kuwi padahal sengkune iki gampang wong golek perkara lho. wong yo ngene lah yo jahat ning tokoe. Ngawur. ora apa-apa to. Ayo brik. Bar iki tak sumbange ya. Wah, ya. Aku tak nyanyi ya Jet ora iso aku. Oh ya, yo break. Mas gendon, tarik Mas. Opa, tua nggak tahu main ya.
iki sing linggo iki gak. Sing linggo iki gak. Kok ketek waya. Ayo to. Tutono kategayanmu, tutono kejantananmu. Temu iki mang. Temu wisan. Heeh. Ya iki mang ya wong-wong ben roh brik. Heeh. Jadi ya iki mang ana info terbaru saking panitia. Apa? Bahwasanya iki New SPM khususnya ning Desa Dono Dono. mendatangkan artis ibu kota loh Mas Dabrik. Ibu kota. Iya beneran kuwi. Jakarta. Heeh. Ya termasuk get ya iki. Iyalah spesial Desa Dono tok. Spesial Heeh, ya. liyane Dono ora. Sopo kira-kira iki? Yo, Mendatangkan Sambutannya artis. kowe ya. iya toh. Oh, ibu. Ya, kali ini dari New SPM spesial untuk mendatangkan seseorang sosok terkenal. Salah satu di daerah ibu kota, yaitu Jakarta. Seto ibu Yo. kota apa ibu? Wong kaca Ibu kota apa ibu portal? kupingmu lho. Loh, Ibu kleru. kota. Oh, Ibu ibu kotanya kota. Indonesia kan Jakarta. Bocah Yuk kan- kita panggil bersama-sama. Ini dia. Aji dari Jakarta. Oke. Us. Ceblok iku ra ketok. Us. Ini. Iki. Ini. Kowe ngundang rene iki mah bener apa ora iki? Ini dari panitia. Ya mek mlaku tok ngene kok. Mas. Dang ngono to. Wi ketok gak to wi? Nyatu yo bengi-bengi kayak kacamata ireng. Eh, Lah dicepot. hei. Anji iki macake ngene iki lho. Kuwi anjing sik, bukan. Lah malah anjing ngono sing teko. Aduh, Mas operator niki saged dicepot dicopne mriki ta? saged. Opone sing dicokne? Mbok saged. Wah, aja ngawur timbang kesetrum mak dhewe. Wong ngono. Iki congor lho. Nyanyimu ge apa? Kene Tet, kowe ketimbarakan ge kene. Bagian ngene nih. Yo arah kancane padake cagak mik iki. Ya padha irenge ngono lho kok ya. Adewe iki host lho. Ning kene MC lho. Wo MC. Kongkon gundeng. Bayaranku double ya MC ya nyak. Mek genjrang-genjreng tok adekku ya iso. Sidora. Sidora. Nyapa? Oh nyanyi. Ya. Ya, Anji ini seseorang yang terkenal, Bu. Dulu itu udah band yang legend lah, bisa dikatakan legend ya. Oh no, ini mas-masnya biasanya roh. Iki nganu to, mengulang masa lalu. Akan iki wong-wong sing linggo-linggo ibu-ibu iki mesti pernah kerja ning PT Mencari Cinta Sejati. Iki lho, roh kabeh mesti. Kuwi mesti kelahiran 90-an iki roh kabeh, ora mungkin ora roh. Orang 90-an 2000-an ini ngerti loh, roh. Mencari PT Cinta Sejati, kok Facebooknya itu tulisannya aku ini Agus selalu sayang kamu. Oh no. Biyen yo ngono kuwi. Oh, adewe ya tahu no. Ya tahu no. Brik, Brik. ini gocel nih. Yo. Ini. Mas, aku saat deh. Kowe nyapo malah Nyanyi. tawa bakal saat. Bene wong iki mencari rezeki ro.
Ayo Mas, C Mas. Senja kini berganti malam, tutup hari yang gelap. Nyalakan flashnya, kita goyang-goyang Di asik mana banget. kau berada, aku tak tahu di mana. Yang kita lalui semua, Asik isa ya. Cak. jerit tangis, canda tawa. Kini hanya untayan kata, oh, hanya itulah yang aku punya. Apa kabeh untuk Suaranya Dono yo. Mimpilah dalam tidurku bersama bintang. Ayo ngene to. Mas, iki lho. Apa? Tak cepet. Genen. Butakmu ilangno, butakmu. Dudohno. Lah, niki lek kula wau Anji, lah niki jenenge Sanusi Bu Bakul Tewel. Tukang ngunduh, biasanya ngunduh anu Jan. Ya ora yo padakno koyo kowe. Mas. Apik ro. Apik. Tak perlu kau beri alasan. Kok nyelot suwi kok ilang kok ini mlayu. Ngene emang nyanyi tapi wong San kurang ajar. Tak perlu kau beri alasan mengapa kau ingin pergi meninggalkan diriku. Namun ku akan terus selalu menyayangimu. Meru aku mau. Hati sepenuhnya ku menyadari bahwa cinta Pidak. Oh sikile. Iki wis to. Ganti neh enek-enek anyar kok iki mang to. Enek-enek. Apa? Iki mang Andi. Wah, Andi ki kuwi ya ora. Selanjutnya Bu, niki artis nggih rencang kula saking Jakarta anggian. Kita sambut Andika Kangen. Andika Kangen Band ya. Oke, kita sambut Andika Kangen Band Bambang Tanpan. Yo. Rebus lah. Untiran Baseji. Goblok. Sik. Apa ku mang? Gosek ngadeg kok. Ngadeg kok. Gosek. Iki kapan lek macak iki lho. Kangen band ya. Nyatu yo polae ora kayak keserimpet. Ya bener. Ngono ya bener. Iki sepurane tak potong dalut ya, sepotong dalut. Tahun-tahunan kowe gandong sing paling lucu didit ya sing semeng kowe. Ora, Yakin. tak omong ngene yo. Mas Menot engko tambahono Mas Menot ya wi. Ya bener lek rambut Kangen band ini rambutnya atuh yo Andika ngene iki. Tapi lek pacamu kaya Buddha sambatan. Ding sekeding. Oh, sekeding. Apa ngono Jet? Andika ya apa ngono pacakane? Ya ora lho, kowe iki ora roh. Andika iki rambuté ora ngono kuwi lho. Kuwi lho rambutnya Andika ya ora mek ngene tok. Bener lek outfit iki bener. Outfitnya bener, outfitnya bener. Lek dari aku iki rambutnya sing salah roh. Rambut cek salah, kurang dawa. Ngene rambut iki dadi iki
kabeh diparakne ngarep ngene, ngono. Dadi paham. Lah, ini Andika ngene iki. Lah ndi lho rambute mek sakmono e. Hah? Ngetem adep cacah lho. Lah sakmene lho. Lah iki ora Andika lek iki ngene iki persise ngene. Lek iki pacakmu iki rambutmu ngene madhep ngarep. Rambutmu seleret sakmene iki ditakoni mesti kowe. Lek aku jenengku Raju mesti kau ini apa Opet? Pas ini. Lah ya. Lah lek iki malah kaya Opet. Malah Malaysianan kowe iki, Upin Ipin kuwi. Lah ya piye? Pacakmu tuh yo mosok mek jlarit ngene iki apa ya enek. Sik, Wi. Ya kuwi ngono kuwi lho, Andika kuwi rada Andika sing main ning dhisik iki apa inbox iki lho. Iya lek. Ah, lho. Drundeng. Drundeng. Hei! Suarane malah kayak cempe kecepet. Andika kok ngene Balik to, Mas. Kok tak rasa-rasane kaya gura asu kawin kowe. Tenanan to. Sing tenang, ngetno to, suarane pas no, baleno Mas. Tapi Andika yo ngene iki awake cungkring iki lho ya. Hembuslah, oh iya masalah. No nenek berhembuslah kau angin malam, bawa serta laguku mengitari bumi ini hingga jauh. No. Akulah seorang petualang yang mencari cinta sejati, sampai mati aku akan tetap mencari. Hamparan pasir putih menunggu, karang di lautan menangis, bila aku tidak bisa melumpuhkanmu. Semuanya peluk ulah jemariku, rebahkan sayap-sayap matamu, dan terbanglah bawalah aku ke alam lepas damaimu. Anjay, anak sing wong salah satu loman banget iki sapa? Aku tak prei sik. Banyak apa? Bolo pake. Duh kok ngapa kuwi? Lah ditutuk nih no. Kok nyanyi? Lah kok nyanyi to, Ro? Heh? Lah kok nyanyi, Bang? Ora lek bapake ngene iki nyanyine iki payo roh dhewe kowe iki. Oh, Pacakane piye no payo roh dhewe. Lek didelok teko sing dibak sing mau. sinten? Kono mau. Sing ngene mang. Sing ngono mang. Heh? Uduk. Sanes. Kuwi mang ya. Sapa, Ro? Sing apa, Ro? Sing apa, Ro? Mangu ya Pak tak kei mangu nggih. Mangu iki anyar. Somoh iki lho. Oh ya sido Pak sido. Peluk langsung Mas ya ref Mas ya. Peluk Ayo, iki piye to? Walah dinten ya. Rebahkan sayang-sayang matamu, dan terbanglah bersamaku untuk melintasi langit ketujuh, bawalah aku ke alam damaimu. Matur sembah nuwun Pak. 10.000 sak lagu. 10.000 sak mono Pak lek ning YouTube. Lek sampai awal biasanya 50. Siap. Oleh neh kowe. Teko awal sampai akhir men. Boleh ra sida, sitoke ra sida iki kok. Piye Pak?
Apa nih? Tak kayak lagu anyar, Pak. Kita sambut artis yang kedua, yang ketiga. Fenomenal 2025, viral. Ari Mangu, Mas. Mangu. Yo. Ari. Ri. Ri. Ari. Lesmono sawi. Ari kene diparane iki. Ri. Lesmono kan to iki. Wes. Minggu Mas. Ro. Lek IDRS ini isor lek. Macam lho. Kowe iki apa? Ari Lesmana. Ari Lesmana sing mangu. Gila masuk logika. Ayo lho sok kabeh lho. Kau menggenggamku menadanya, oh gila ini tak biasa. Ku menadanya, Semuanya yuk. Jangan salahkan. ora pas. Mas, nyanyi ki powernya. Jangan salahkan. Ngono genah le. Jangan. Suarane entek. Jangan salahkan fahamku kini tertuju. Engkau di sana, aku di sebelah. Nyanyi kowe iki rapas. Daerah kono. Padahal mangu lah aku. Lek kowe iki ra mangu, kowe iki tengu. Siapa yang mau, lagi. Siapa yang tahu, siapa yang mau. Engkau di sana, aku di sebelahmu. Nah, iki ngene Jet. Lek wong-wong sing mburi kono kudu ngene. Tapi kompak lho, Ro. Ya kompak banget atune. Janda umum lho iki dino beh. Jadi ki mau ngene, anu mah dabrik rene. Piye? Wah, ya wis kuwi gambaran. Ngono tok. Ya ngene mangu ya ngene iki. Gambarane Ari Lesmono. Heeh, Ari Lesmono ya ngene iki. Tindekku ilang. Sing nang YouTube nang irung ngene ilang ngene. Heeh, biasane kan ngene dicepne ngono kae. Ha, wis lho. Saiki arekne. Sopo? Lho terakhir lho. Iki sesepuhe penyanyi tenan. Sopo? Lho Andika wis. Andika wis. Heeh, Anji. Ari aku. Yo. Heeh. Andika kuwi mang. Andika Sing sing- awal mang sapa? Anji. Wes. Sing keloro Iki wonge tuwilik mang Andika. Andika Hmm. iki Sopo? gaene nggo gitar sing tugel pucuke kuwi lho. Sopo? Sing wonge brewok kuwi lho. Gaene kene nenek slendange kuwi lho. Sopo? Kuwi ndak Jajal, anu celun. sapa jenenge? Urung diceluk. Weh. Urung diceluk kok wis metu kowe. Wah, aku roh nek iki pacane roh aku roh. Oh iya. Aja maju-maju Cek, kowe. jajal ora sama celuk iki paling penonton wis roh iki sapa.
Teko pacar. Assalamualaikum Bapak. Ojo mek guyu iku ngomong. Terima kasih Bapak atas sumbangannya. Kene lek izin kene tak jaluke langsung. Nggih matur nuwun. Mugi-mugi pinaring sehat Pak, rezeki lancar nggih pinaring. Matur sembah nuwun. Cek. Apa? Rene. Nggih matur sembah nuwun. Muga-muga tambah lemu. Kene. Wis lemu lho. Lah emang wit budal karo aku. Tuku bensin ora urun kok. Yo alah perhitungan men lho iki. Beben. Cek. Woi, kita. Assalamualaikum para warga Dono dan sekitarnya. Kalian sungguh terlalu. Terlalu. Saya di sini sebagai Haji Irama Roma dan di samping saya adalah Hajingan. Patakmu mi padane Ya, Pak. bajing. Weh Haji siapa? Ya Haji gandenge grup Soneta iki. Ngene iki roh iki sinten? Ngertos nggih, Bu? Ngertos. Sinten? Ah, wilo. Weh Deni lah yang meneh. ngadeni ya ora ngono. Saya akan memegang gitar dan teman saya di samping akan memegang setrum. Bongkono. Nek kancane bongkono nyekel setrum. Iyalah, kekno jabrik. Kowe macak aja panggah kaya wong budal sambatan. Grupe Wah, suaranya apa iki? ayo. Yo. Ebrik. Aku piye iki? Saya malam hari ini akan menyanyikan sebuah judul lagi Apa itu? dengan yang fenomenal. Aku malah kayak Bung Katon. Gitarmu kuali. Wah, gitar. Kat mangki. Dengan judul lagu Jupri. Judi. Lah iya sing judi blokane Jupri kuwi lho. Matamu. Kowe iki kon salen soalmu lho. Malah arep mendem wong ning kono lho. Salino ning mburi kono lho. Salen. Kamu cepoten. Suwek neh. Tak suweki neh kene malah. Lanjutkan ya. Piye, Sito? Judi Ya. meracuni kehidupan. Siapa yang bisa melaksanakan semua Kuwi malah melakukannya? kuwi Dragon Ball kuwi kartun kuwi. Masa? Dragon Ball aku emang. Mang wis kleru Jupri. Saiki malah Dragon Ball. Judi Nah, menjanjikan kemenangan. ya. Judi, lambemu muni yo tet ngono lho, Brit. Balik neh. Wong Pak. Bu, wis susu ta, Bu? Hei. Kowe nyanyi yo. Kalau bakul susu apa kok diadai? Judi. Tet ngono lho. Kat mangkok kon ngetet ora didat. Tet. Urung. Susu eram. Judi. Tet. Nah, meracuni kehidupan. Judi. Tet. Saya meneh saya. Lah. Piye? Gu. Kowe ki nyapa to rene ki, Mang? Kowe macak to. Kowe ki ra malah kaya Romai Rama, kaya Sanju. San kurang ajar. Padane Sanju. Biasane Sanju sing rene melu ganong kae. Lah aku iki madane aku yo grup Soneta. Kowe bagian vokal Romai Rama to. Heeh. Lah aku yo buri bagian buri pokok. Buri ki nyapa usung-usung apa nyapa? Yo bagian musik loro. Jajal suaramu sik. Romai Rama lagune piye? Romai Rama kene. Alam, irung ora duwe malah dikacamotoni. Tingete kok ngarep malah kaya bulus. Tak didoi ro. Ya, Nang. Iya. Walek to. Wale, iya. Malah muntir ngarep iki lho.
Citake neng anu, neng musik. Heeh. C Mas Sotok nih C Mas, dibantu Mas C ya Mas. Nah, kowe ya pantes mek dadi cagak. Oke. Apa? Cagaki menengah cengah. Ya ini satu persembahan lagu dari saya ya. Saya dari sopo sing muni penyakitan. Sopo sing muni tahapukane cangkeme. Iki untu tenan loh. Ya Mas, diteni buri. Tenanan. Iya. Mas Sotok tolong dibantu ya Mas Sotok. Dibantu. C. Betapa. Bet. Ya terus. Nungguin ya. Lah kok takon terus mek bet. Mikmu para ngegitar. Nah, dengar ya. Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku. Abi balik. Ya weh melodi ngono dibantu. Langsung. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Aku tidak rindu. Ya ora apa-apa, langsung wae Jet. Ya nyeluk sing iso ngono ae lho. Cah-cah pengen metu ning mburi waktunya engko salat kuwi. Oh, ya Di- kuwi salah satu lagunya dari artis legend. Oh, awake dhewe ya iki ora kok melecehkan ya ora. Ya ora. Ade mung guyon menghibur masyarakat dono kene iki. Betul. Umpami wonten klenta-klentinipun anggen kula geguyon, kula Ya. nyuwun pangapunten nggih Pak Bu nggih. Mugi-mugi nggih. sedaya pinaring lancar acaranipun lanjute Jet wis diabok ke mburi ya. Oh ngono, Oh, langsung ben kabeh sampai keduman. paripurna. Paripurna, iyalah. Biasanya Penting apa? aman ngeten Bu nggih, padha duduk ngeten weh jan jos. Tepuk tangan untuk warga dono. Tepuk tangan, oke. Aku yakin roh, Desa Apa? Dono itu cinta damai. Cinta damai Jet. Kok kerusuhan apapun ini wis to, hilangkan. Alah, lek ngene kampungan malah. Desa bro, ngono iki ora wis usah, tahun ora usah. 2026 loh. Usume manjing. Iya, dan besok jangan lupa ya nih bapak-bapak ini terutama mas-mas. Heeh. Besok enek Piala Dunia. Wong ngono. Iya no. Ngerti ora weh? Iya sesuk. Ya Ojo lali sesuk. tenan. Ojo lali ya wi. Besok ngendi Argentina musuh Spanyol. Wis Ya. delok kuwi ae Ya, rasa kuwi. kulitan. Damai Oke, Mas. sekali yo. Lanjut. Cukup artis yang asline roh. Nah, sing arek sing request nyanyi. Wah niki lanjut entah didet. Oh ya, Wah, ya lah wes. langsungan ngono ya Mas Dak. Ya. Monggo Mas, dilanjut tari bantengan Suro. Nggih matur sembah.